wong wedok sing ora iso menghargai dirinya, kuwi rasane kok koyone tidak berguna ya, Mas. Ngerti tau pas buatnya, Mas? Tinggalkan. Yo ra Re. Nembe bali kerja nggih, Mas. Mesti kesel. Capek nggih. Nek cedek wae mesti tak pijeti, Mas. Tapi yo piye? Keadaan jara iki adewe adoh. Penting sampean mboten pareng patah semangat lho nggih. Mboten pareng nyerah. Piye dinane hari ini? Kerjaane sampean lancar? Nek lancar, nggih alhamdulillah, Mas. Aja lali semangat nggih, ngejar ke depannya. Aku ning kene kok.